ana wujude Sardula semene gedhene arep ngarah marang Kyai Badranaya. Janaka sing dadi tandhingmu kuwi sapa? Ingon jalma kang dadi aran aja melu celeng boloten kebolatengen. Semar tak gaglake nyoh. Ah! Kejaba Gusti ingkang Maha Murah, ingkang sugeng langgeng ngayomi sagung para titah, ora arep ora sare, langit bumi kabeh kagungane, ora ana sing bisa paring pitulungan tanpa palilahe, ingkang Maha pirsa sakabehe ya mung Gusti ingkang Maha Luhur ya Maha Agung sesembahanku. Edan ayat kursi. Wah, pantuk wahyune ngalah ya tumilah mangulah ngelmu bangkit bangkit mikat reh begegek ugek sadulita mbah. Menawi mboten lepat ingkang dados pamawas kula menika Narendra Agung Amarta Sri Puntadewa ingkang rawuh kula ngaturaken pambagi sinuwun. Iya. Yai Badranaya ndak tampa gawe sukornaning driya ora liwat salam taklimku katur Kyai. Ya nggih, sampun kula tampi. Ndara Bima dipun sekecakaken. Ora kurang prayoga anggon kusuwan. Ndara Arjuna dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Kakang Semar kaya ora kurang sawiji apa. Kyai, tekane Petruk ana ing pisuwanan negara Ngamarta yekti prasasat kaya ndodhok dadane Puntadewa. Sajroning wong Ngamarta ingkang nendheg ketaman Tintrim parandini Sentana Praja anane mung bingung bilung-lungan
ora bisa tumindak apa-apa malah kepara panjenenganmu Kyai Semar sing mung sak derajate lurah duwe krekat sarta niat ingkang suci ngumpulake kabeh para sentana sumrambahe para kyai alim ulama lan para kawula supaya ndedonga bebarengan supaya ngamarta diparingi tentrem. Mula kang mangkono aku nyadong dawuh kersane Kyai Semar kepiye? Kepeksa ripalungguhan samangke basa kula jabel kula tak ngoko kemawon. Ya ora dadi apa Kyai. Urip ana donya mbuh dadi apa wae wiwit saka pangwasa nganti kawula. Pejabat nganti masyarakat, bupati nganti tukang golek wedi. Sing becik kuwi kudu tansah gedhekake rasa kerukunan. Nah, sadurunge rukun karo wong liya, rukuna luwih dhisik karo awakmu dhewe. Tegese antarane lahir lan batin, jiwa raga sukma, ati lati lan pakarti kudu nyawiji. Apa maneh dadi satriya, antarane batine pangucape lan tumindake kudu jumbuh, kudu rukun, tegese mahambet bawa leksana. Nah, yen wis bisa rukun karo awake dhewe, jenengan rukuna karo keluargamu banjur dibacutake rukun marang sapa wae nghanjok marang pepadanging urip. Kekuatane desa kadipaten munggahe negara kuwi sumbere saka rasa panunggal. Merga kerukunan kuwi gaman sing ampuh sing ora bisa dikalahake karo apa wae. Lan sing kala mangsa dilalekake dening wong sak negara kuwi kerukunane ratu, sentana lan kawula. Sing akeh ratu wis ora gagas marang nasibe wong cilik, semono uga wong cilik isane ya mung maido lan nyacat karo penggede. Yen antarane pimpinan karo sing dipimpin atine wis ora gathuk lan matuk, nganti kapan wae negaramu tetep bakal kisruh boten saged tentrem. Mula sinuwun ratu lan kawula kudu manunggal tetunggalan lahir nganti tekan batin. Ewadene bisane rukun kudu diwiwiti saka gedhekake rasa tresna. Dene katresnan sejati niku mapan ana pandonga sing tulus lan donga sing bener lan becik, ora mung ndongake karo awake dhewe nanging kudu ndongake karo wong liya. Yen ratu ndongakno marang kawulamu, kosok baline yen kawula ya kudu ndongake pimpinan supaya diparingi kekuatan lan kawicaksanan anggene nata marang negara. Yen bab kuwi bisa mawujud wonten ngamarta, bakal ingkang wonten namung bagya mulya ingkang kebak barokah. Mila den samangke monggo sami mawas diri, sampeyan ya kudu eling. Sampeyan dadi pimpinan, sampeyan dadi wakile para kawula, sampeyan niku makili wong cilik. Aja pisan-pisan sampeyan uripmu mewah yen kawulamu kabeh padha susah. Caritane satriya linuwih kang marbi mring kautaman wong tan tegak mring pangestine ngesti hayune ing kayun pinesu tapa brata jejering panggayo Yai Badranaya kabeh kang dadi pangandikamu bakal ndak gegem dadi pepagem anggenku bakal netepi kelawan darmane Kanarendra ning sampeyan aja mung meneng wae gandeng sampun tiyang kathah makempal manunggal mapan wonten mriki
menungsa ki yen kepengkok lakon sing abot mongko budidaya ya ora kasembadan boten wonten cara liya ingkang kedah kaambah nggih namung pasrah sumarah sumendhe dumateng purbane Hyang Agung sedaya ingkang lenggah wonten ing mriki monggo kula dherekaken nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos men negaramu pinaringan adem ayem tentrem jenjem permanem. Samar pamoring suksma permanem tan ana ing Nyabawa mapan wonten Pendopo Kelurahan Rampis Ireng pinambegan dening Kyai Badranaya nelongso mring purbane Hyang Nasa hanya nyuwun mring purbane Hyang Agung mrih kasembadan kang dadi panggayuhe nenggih tentreming negari Ngamarta Bocah saka genturing pangesti weninging panembah kencenging pangibadah satemah weh Prabawa ingkang ngedap-ngedapi ana wujude cahya manter nyoba lanang liyang kaya lintang alian manjing mring anggane Kyai Badranaya yektiku panunggaling wahyu katentreman kanggo sajiwa mring anggane Sang Ismaya pandamku muluk hamadangi jroning pasarean menami wadana remu ramu kalingan ngrangan sang Hyang manah engkung sumungkem guling sakjroning kelawan Kyai Semar apa iki mujudake nurbating Gusti Kyai Semar nggih niki sing wis tetunggalan kaliyan kula wadune katentreman haranane wong yun luhung tegak lawan kuling aku nderek mangayu bagyo kula nderek mangayu bagyo nggih ning wong nampa wahyu niku yektine sanes bebungah nanging amanah wahyu niku mujudaken kanugrahan saka Gusti ingkang tinuku sarana laku awujud dawuh pituduh ingkang tumanjane kudu disebarake marang kabeh para umat supaya kabeh pinaringan tentrem lair batin wilujeng donya tekan akhir. Mila nadyan wahyu katentreman manunggal kalian Semar mboten kula nggih dhewe
ning sak bisa-bisa kula sebarake nggih nentremke bumi sak Indraprasta mriki. Nang Imbawatana kedadak ana wujude Sardula macan ingkang sakjaran teji gedhene andingkek saking sakjawining pendhapa mumpat nedya nubruk Kyai Semar Badranaya mangkono prayitna panengah Pandhawa Dyan Harjuna sigrang ngrampungi landang wujudipun Sardula. Ana wujude Sardula semene gedhene arep ngarah marang Kyai Badranaya. Janaka sing dadi tandingmu kuwi sapa? Singon jalma kang dadi aranku. Aja melu celeng boloten kebolatengen. Semar tak gaglake nyoh. Ah!
Lido ujare wong adaplok. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping sakuse aku nampa nugraha wahyu. Adate tekane nugraha tekane bondo ki bareng karo tekane coba. Yen aku ra cincing ra rampung ki lho. Ora ana kang sinembah kejaba Gusti ingkang Maha Murah, ingkang sugeng langgeng ngayomi sagung para titah. Ora arep ora sare, langit bumi kabeh kagungane. Ora ana sing bisa paring pitulungan tanpa palilahe. Ingkang Maha Pirsa sakabehe ya mung Gusti ingkang Maha Luhur, ya Maha Agung sesembahanku. Edan ayat kursi. Yen ora kleru aku tau ketemu karo wong iki. Saya golong karo wong Ngastina ki piye? Apa pancen kowe iki golong rene ngene pamrihe dadi mata-mata ngono apa piye? Mula tak sawang lambe mule menca-mencu. Karepmu ki piye? Rasakno ri palungguhan iki kowe ngunduh wae ing panggawe kowe Nyai Santi. Taruna anutiya sanes ora pasaguning kumati pasuti kawo kagake gunane disante sembah macane bae kok maliyane sinten Santi Mulya. Ya kae iki sing marai gendro marai geger. Jenengan tepang tak kenal wis suwe. Kowe mbiyen iki saurunge rabi tak gawokne rono kowe mbiyen. Digawok karo Nyai Santi. Gareng ning ndi? Mas Gareng? Apa le? Rene Mas, dipethuk le. Kok pethuk apa ora nggih? Kene kono dipethuk ora minat. Ah, nek mawa karo metu dhewe wis danten kek sore parandene ora kanggo babar pisan. Bekti kula kunjuk dhumateng jengandika kiyaine. Iya ndak tampa gawe bombonge rasa. Iki sing gawe perkara iki wong Ngastina. Kowe pengin ora ngapokake wong Ngastina? Mboten. Mbok pengin? Nah, mboten kula musuh wong Ngastina apa-apa ader surung mlebu geni, kutuk aran sunduk. Mboten enten dayane babar pisan yen ngamuk nika Ndara Werkudara ten Ndara Janaka nika pas. Lah dapure kiri-kiri ngoten apa iso perang. Musuh Kurawa sing cahe 150. 100. Sing 50 anake. Bojone. Banjur iki
Ripalungguhan iki gelem ya tindakno ora ya gelem kudu kok tindakke. Nadyan kaya ngapa lan kepiye? Iki nggih menehi pelajaran ya karo para Kurawa anggene drengki Srei Jail Metakil Dahwen Panasten. Cah telu kowe tak dadekke apa? Sing apa? Ayo. Celeng, Pak, celeng, Pak. Aja. Jaran. Aja wis mambu bokonge winong pisan. Lek ngangge dinosaurus ndak kaya Pak Gunarto. Wes kowe meremo dadi apa wae aja kaget. Petruk neng ndi we? Weteng. Gareng nun. Neng ndi? P3K ning Bokong. Lah kuwi kenyung Bagong rek ra melu iki bareng piye? Ndase rung enek lho. Dadi ndas ya. Empuk iki ora apa-apa. Ora ana hubungane empuk ndas pecah iki. Ya wis. Mau dadi pengarep nang kene, Truk. Apa? Aku ngarepmu, Truk. Ya. Lah, mbok aja ngrokok ta, Truk, ning jero kowe ngene ngrokok. Mulek keluke lho kaya ngono. Senengane mbok empan-papan karo panitia didhawuhi pas acara aja ngrokok, ya aja ngrokok. Malah kedal-kedul ngono. Njaluk lekno. Kowe ora. Ya ampun, Gareng Sare. Masya Allah kancane iki kerja berat kaya ngene malah turu. Tak keprok angge sulingmu dhewe lho kok. Ora yang tangile. Masaku ora mbejasi. Mung kancane do bingung sing ngarep muni. Bathok. Opo tem lah. Mangkato ning Ngastina entuk ora manjing kedaton Ngastina ning Taman Eden Taman Sari kadilengleng oleh kowe sakarepmu wae oke siap berangkat dina iki kaping-kaping bola bali sampeyan kalian paman Patih Haryo Sengkuni kula mulyake teng mriki kula lelemu awak sampeyan ning saben-saben ana pakaryan ana kewajiban ana jejiban mesti ora bisa merantasi gawe merga dipun bantu kali Anoman iki kethek tuwek ambak tuwek ning Sekti Mandraguna kula sampun nyeraya kalian siswa kula nenggipun Darpajura parandene mboten monggo puliya mbok menawi menika ing sinebut Suradira Jayaningrat lebur dening Pangastuti Nadyanto duwe kadigdayan duwe kasekten yen mapan ana nggon sing salatan Wurma badhe lebur dening Pangastuti bukti ora nyuwun pangapunten kula digantung wonten alun-alun nggih mboten dados menapa patut babar pisan ora eneng gunane Duryudana mulyake sampean kabeh sing ora becus nyambut gawe angger
nyambut iki wong telu sing nyambut gawe aku dhewe iki Pak. Aku kon nyokot, kon nyakur, mburi tenang-tenang ae. Reng gareng. Tangyo. Nah, boleh. Aku iso nyingkirake Kurawana sing makarti iki ra adil carane ngene iki. Ana ngarep terus nyokot dikon grawuk. Musuhe Kurawa pirang-pirang sing loro gur karo nyurang ora. Ora patut babar pisan. Ayo Truk mangkat. Ayo Reng mangkat. Manding kedaton kadileng-leng ayo. Dhisik iki ana wujude Sardula sing semene gedene manjing ana ing kedaton. Apa pancen iki isane-isane taman juruk sing mucul apa piye? Bener. Niki kula macan, nami kula pun Singa Bremara. Apik banget nggih, apik. Suarane kaya aku ora pangkling. Sinten? Kaya suarane Bagong pun mudar. Amin dasmu. Gambane lho man amin. Reng. Sampeyan garwanata ing negara Ngastina ya. Sak sing ngicuk-icuk Duryudana tumindak angkara murka kaya ngoten niku sing ngicuk-icuk sampeyan. Mula kang mangkono Ripalungguhan iki swargamu teng waduk kula mriki. Wow. Reng. Kuwi bojomu ta Duryudana awake lemu wetenge gedhe nah cilik kuwi asline kuwi. Wis dudu urusanmu, kowe karepmu ngopo? Luput kuwi apa? Kleru kuwi apa? Manjing ning kedaton kadileng karepmu piye? Ora karep piye-piye. Cekak cukupe Ripalungguhan iki kowe dadi panganku. Aku wis pirang-pirang windu ora mangan. Wah, Gong, Nun. Lek windu iki kesuwen. Sak windu iki padha karo 8 taun ora. Anu seprapat windu ora mangan. Mula kang mangkono kowe manuta dadi panganku. Wah, piyayi le kaya ngono. Wah, sungguh sempurna ya, Truk. Iya. Aku ora roh aku nang mburi kok. Sing roh kowe. Lah lek ngene iki bejaku kaya ngene. Reng. Piyayi le waduh, jaran teji wis saka pucuk rambut nganti jempol sikil nek gethek kirine. Dasar wasi Sembada Sulah lan Wiraga iloke wadana ndudut rasa irung mancung karya wuyung dadi lan pantese mripat yen mulat sajak njejawat tur tipis lambene yen guyu ngregetke awake lencir kuning senengane podang kuning. Wah. Wow, andira. Oh. Apa ingon-ingonmu? Endi? Mburi ana macan. Kuwi arep mangan aku. Tinimbang aku dipangan macan luwih becik aku panganen Yayi Janaka. Yo. Wis. Ki lho Janaka tak metu nyapun lho ngono. Piye ngene terus? Ayo.
Sedupuk bathuk senyari bumi. Hubungane apa? Kuwi sedemu bathuk senyari bumi hubungane apa? Ora peduli pokoke tegese yen ana wong ngayomi karo Ndara Banawati, rawi-rawi rantas malang-malang tatas. Oke. Siap, Truk? Siap. Siap, Reng. Kowe mundura sawetara ana pungkurane Arjuna. Iya, Di. Ngilani banget jan yen aku roh macane sekulino ning abape, ya ampun kaya waok. Abape iki lho ya, marai munek-munek. Gajah. Gajah denggele mlocot. Macan. Iya, kowe macan. Heeh. Kaya ora pangling suaramu. Ganti kowe sama Truk, aku nangane suarane dicendhek ya. Aku apa ora ngerti karo aku, karepmu piye? Duduk arepe dhewe. Kok suarane iso beda-beda. Ayo maju apa ora ngarsa? Ing kene dalan patimu. Swara Lek ngentut kula nggih ngoten niku lek ngentut. Badar ora yen ora badar tak tibani jemparing. Ayo bokeke sapa sing prawira. Orang foto tak tibani Kiai Sarotama borot wadikmu. Kowe Sarotama. Nek nganti kowe nakal karo aku Sarotama tak kandhakne Pak Muji. Ayo aku patene patenono lek pancen kowe tega karo aku Sarotama. Swanten jenengan kaya suarane Bagong. Ora bagong-bagongan. Ngene iki pancen macan rata-rata suarane kaya ngene iki. Batu-batu, Pak. Kudu karepe dhewe. Wah. Wow. Ya ampun bokong kula ampun dimotenke ngono. Senane neko-neko karo pusaka. Mundur, Truk. Mundur. Maju meneh. Oke. Turun. Ayo nih. Mepsa wis dipanasi. Kancane anggere nak ndegayang kene jam 3 punjul ngene pikirane wis rena-rena. Piak. Ido salin. Ora patut babel. Aku dadi kaya ngene sing perintah ya kowe. Lah iya, mung nggih menehi pasinaon karo para Kurawa kae men eling karo Purwadasina. Ayo salin. Carane piye? Ya piye carane merem dipet ngono. Truk. Apa? Kon merem iki. Gareng wis meremket mau. Berubah. Matur nuwun, Pak. Aku malah ngerti ngendi-ngendi, ngerti taman kadileleng barang. Ya, kuwi mung minangka kembang bore lelakon utawa gur nggindawakne wektu. Jane kowe ora dadi macan ya ora apa-apa, jane wayune wis tak tampa. Juh senengane gawe-gaene anake ora. Neka-neka ora. Lah samu barang yang kula tindakaken niku muspra tanpa guna. Ora kok muspra. Nggih ngelekke karo Duryudana dadi ratu aja mung adigang adigung adiguna ngendel-ngendelke ngono kae.
sing ruwet wis kelakon dadi udar, sing peteng dadi padang. Kanthi mandhapipun wahyu katentreman ingkang boten badhe kula ginakaken pribadi ning kangge tentreme negari sampeyan Ngamarta. Iya Kyai Semar iya. Tentrem niku dumunung wonten gedhene rasa syukur dene lelampahan ingkang dumados ing sadhengah titah awon sae bejo cilaka mulya rekoso. Niku yektine wontenipun namung nikmat yen uripe menungsa dilambari kanthi rasa syukur. Dados tiyang badhe syukur niku mboten kedah gadah omah ingkang megah, tetumpakan ingkang mewah. Ning dununge rasa syukur niku mapan wonten ing rasa cukup. Kejawi saking menika momongan kula Pandhawa. Uripe menungsa kudu tansah eling yen kabeh kang dumadi niku sampun kinudrat dening jagat pinurba dening Kang Kawasa. Supados raosing menungsa tebih saking rasa gelo kuciwa nanging atine mung tansah ikhlas tutwuri kaliyan kodrating Gusti. Mula urip niku mboten perlu ngitung untung utawa bathi, rugi utawa tuna, merga urip niku sejatine bejo lamun ta uripe linambaran gedhene rasa syukur. Mulyane saka rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, mareme saka rasa panarima, tentreme saka gedhene rasa sabar.